lapisan keenam. Berarti sampai ngelakoni lapisane langit kesadaran Nabi Musa. Nabi Musa bahas nopo Mbak Lis? Bahas mutakaliman. Lah niki sing kula omongno malaikat mungkar nakir mang. Mutakaliman iki awake dhewe setiap hari dikongkon ngandani sapa wae, ngandani sing api. Aku ngandani sing api yo Mbak Lis, lagi gak jowo. Lah jerone aku kudu piye? Setiap hari sampean omong-omongan kalih Gusti Allah jenenge nunggal. Jerene antarane kaula kalih Gusti jenenge manunggalih Gusti bendina kudu nunggal, kudu dadi siji. Carane omong-omongan setiap hari sampean omongan kalih Gusti Allah. Mbak Lis aku gak iso omong-omongan nih. Aku yo karo Gustiku, aku ngomong kudu piye? Ya berarti kan setiap hari sampean belajar sih iso ngendhalekno napa mboten? Lah nek iso ngendhalekno kok dibuka. Carane cek iso petuk nyanggone Gusti Allah. Ngoten to. Kabeh iku enek kuncine, enek lawange digawe buka. Lah nek wis digawe buka akhirnya sampean wis tak tuntut kok petuk temenan. Ya iki manfaatno waktu sebaik mungkin untuk setiap hari mutakaliman komunikasi kali Gusti Allah 24 jam. Walaupun sampean wis setiap hari nyambut gawe ya nyambut gawe padha Pak. Kok terus meneng ae ning omah mentok gak nyambut gawe ya kleru. Padha nyambut gawe tapi jabone nyambut gawe jerone fokus total tenggene Gusti Allah. Fokus total aku duwe piye? Ya omong-omongan kabeh Gusti Allah. Lah aku durung petuk ya Mbak Lis. Lah monggo jenengan belajar sik ngen dibuka dhisik cek iso petuk temenan nang ngene Gusti Allah. Makane kabeh iki enten ilmune digawe buka. Kabeh iki jarene Bismillahirrahmanirrahim. Jere Quran 30 juz nek diringkes tenggene Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim diringkes malih tenggene napa titike? Ba. Lah ba iki babun jenenge Baitullah. Baitullah iki nang pundi Baitullah? Nang jerone atine awake dhewe. Babon enek lawang. Lawang iki kudu enek kuncine digawe buka. Sing digawe buka apa? Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim surat Al-Fatihah. Digawe buka. Enek carane buka piye? Wis tak kandhani to. Enek bismillahirrahmanirrahim. Digawe buka. Enek dalan digawe buka. Pun mboten kula baleni to. Wis paham kabeh kok. Ba iki babur lawang. Kabeh iki kudu ngliwati perjalanan-perjalanan ngeten iki. Terus nek wis sampean wis iso omong-omongan kambek Gusti Allah, komunikasi kali Gusti Allah sampean berarti ngliwati maneh. Munggah maneh tenggene jere wong jenenge langit sapitu. Langit sapitu iku langit apa, Mbak Lis? Lapisan kesadaran yang ketujuh sampean berarti kudu ngliwati belajar koyok Nabi Harun. Oh, nggih Nabi Ibrahim kok Nabi Harun. Oh, nggih Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niki bahas kesadaran awake dhewe cek sadar kabeh iki sing nglakoni Gusti Allah. Paham nunggal. Berarti sampean nek wis nunggal temenan, sampean berarti sampean wis nglewati Nabi Harun. Nunggal paham to? Jere solawatan. Solawatan iki
diinginane apa? Nek Gusti Allah perintahno sampean pun nglampahi. Iki jenenge sholawatan. Sing nglakoni nek sing perintahno jenenge Allah Muhammad. Allah perintahno Muhammad sing tanggung jawab. Tanggung jawab kudu piye? Lah sampean tergantung perintahe kon lapo. Lah nek perintahe kon budal ngaji ya ndang budal, sampean nglampahi temenan jenenge sholawatan. Nah, sampean wis nglakoni temenan, berarti sampean wis sadar kabeh iki aku berarti wis nglakoni perintah Gusti Allah. Berarti sampean wis ning gone makom Ibrahim. Kesadaran Ibrahim. Nah, kesadaran yang tertinggi kesadaran yang dibalis. Kesadaran sing ke-8, kesadaran Sidratil Muntaha. Sampeyan kan sing ruwe kan langit ke-7 tok to. Lah ke-8 Sidratul Muntaha iki nek aku berarti Sidratul Muntaha kudu piye Pak Lis? Sampeyan wis nunggal temenan. Sampeyan wis roh wis petuk jenenge temenan. Lah ngene sik kula tak bahas. Sing ke-8 iki lak dari nanti kula jelasaken to piye. Lah sampeyan dalam Isra Mi'raj nek digambarkan niku tengene kitab nika lak sampean kudu nglewati kudu enek gawe kendaraan to gawe langit gitu kendaraane gawe napa buruk niki digambarno ndase buruk niku lho Pak. Burak niku napa? Kok kene jawab? Ndase menungso awake jaran. Pun kula tangleti jenengan masalah niki pun paham napa dereng? Wis nek gambaran buruk, sampean bayangno buruk iki kaya apa? Buruk niki nama. Kula dereng nanti kula jelasaken to. Saya tak bahas kan buruk ini munggah kabeh iki lapisan 7 lapisan kesadaran sampai kendaraannya munggah gawe sikil papat. Buruk iki sikile papat. Sikile papat iki duduhno sampean wis belajar syariat, belajar thariqah, belajar hakikat, belajar makrifat. Lah nek wis kabeh papate wis tak pelajari. Lah terus buruk dhewe iki mang apa Mbak Lis? Kok ndase iki menungso tapi awake kok jarang. Kan mboten enten to Pak nek kewan ngono. Teman-teman cara teng mriki ngoten niku lho. Medeni wong to. Niki kan cuma gambaran. Sanepan ngoten lho. Lah ndase menungso buruk iki ndase menungso duduhno napa? Berarti duduhno ning gone awake dhewe ning gone kon belajar tenggene alam ketuhanan. Makanya ngeten lho Pak. Sirah gulu iki mendukur iki nduduhno nek iki mang alam ketuhanan. Ini kan padha mawon kalih jaman awake dhewe niku lho sing kula bahas jenenge wong mati. Nggih to, wong mati iki taline nek mulih ditaleni wangsul telu. Nggih to. Sing ndukur dhewe niki nyapa Mbak kok ditaleni nduduhno nek iki mang sirah niki alam ketuhanan. Alam ketuhanan aku kudu piye? Duduhno kejernihan pikirane awake dhewe, kesadaran awake dhewe duwe tanggung jawab di dunya. Makanya diarani alam ketuhanan.
Alam ketuhanan ikon iso ngendhalekno soale awake dhewe digawe crita nggih donya. Bingung napa mboten kula masalah crita ngeten iki? Tasik bulet, bingung. Contoh nggih, contoh. Nek sampeyan ning nggone alam ketuhanan, aku terus mau praktekke ning donya aku kudu piye? Sampeyan kan setiap hari digawe cerita pangeran jenenge panggung sandiwara. Sampeyan kan duwe cerita dhewe-dhewe, kabeh dikeki Quran dhewe-dhewe jenenge Quran kalam qadim. Mas Eko duwe cerita dhewe mbek anake mbek bojone critane dhewe-dhewe. Lah sampeyan dikei cerita pangeran mesti enek cerita enak ya enek cerita gak enak. Gusti Allah jere wis gandengan wal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli syai'in alim. Niki ngaji mesti tak ono. Kabeh iki awale cerita sing gawe cerita sinten? Gusti Allah. Sing digawe cerita sinten? Jenengan. Jenenge titike bak niki Gusti Allah, plengkunge bak niki sing digawe cerita jenengan. Makane awake dhewe setiap hari nglakokno bismillahirrahmanirrahim. Nek mbae dhewe dhisik nek lapo-lapo maca bismillah, cek gak delok izin, nggih to? Wong dhisik cek mangan gak dikon mangan maca bismillah, izin cek gak melok mangan, nggih to? Nanti gawe anake dikongkon maca bismillah. Sangge barang jowo jero kan maca bismillah. Maksudnya niki wau. Sampeyan dikei cerita pangeran, sampeyan kon iso nrimo. Lah cerita iki mesti enak gak enak. Padahal Gusti Allah wis dawuh. Sunnatullah kuwi iki lakonono. Lah sunatullah ki apa, Mbak Nis? Perbuatan dek donya iki mang perbuatan sing elek, sing tak kekno awakmu iki cerita elek, sing tak kekno awakmu cerita apik, iki kabeh wis tak ridhoi. Lah argare awakmu iso nrimo ta gak tak kei cerita ning gone donya? Lah sampean nek wis iso nrimo dikei cerita Gusti Allah berarti sampean wis tenggene alam ketuhanan. Berarti sampean di gambarno buruk iku mau lho ndase menungso. Terus aku nek ndek bojo kudu piye? Jere sholawatan. Setiap hari kon nglakokno sholawatan. Nek ndek bojo sampean berarti kewajiban ngekei blonjo nanggone bojone. Ngerti tanggung jawab sampean. Lah sampean wis kadung nikah tibakno gak tau ngekei blonjo bojone, berarti sampean dudono sampean ning gone dereng tenggene alam ketuhanan. Sampean kok berarti meloke ning gone awake jaran niku wae. Dikei cerita apa wae seneng ono. Awake dhewe jerene Allah Muhammad, awake dhewe dikongkon sholawatan. Tak baleni maneh asal usule sholawat niki tenggene Nur Ahmad. Tak baleni maneh Nur Ahmad niki asma. Kabeh wong kula nek omong ngeten iki lho sampean lho hafal, tapi praktek engko teko omah lali. Akeh-akeh kula supe bali sing jeneng. Sing